ngaku sing bae buyut niku njenengan nggih dosa mboten pareng dan Al-Qur'an dawuh Gusti Allah wa yas'alunaka 'anil ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitu minal ilmi illa qalil. Kowe Muhammad yen ana sing takon menyang sira nggon masalah ruh, jawaben qulir ruhu min amri rabbi. Ruh perkara ne Gusti Allah. Mboten ana sing ngerti. Kira dadi jenengan senes Mbah Buyute ngaku wae sapa? Tanggane utawa jin sekitar nang omahe lah. Ha to? Dadi niki senes Mbah Buyut mboten saged. Dadi tiyang nak ampun sedo niku tergantung amale. Ana amale sae semasa di dunia niku piyambak. Woi, ngapusi. Woi.